oe oe owang oe oe owang ning jaga kebak tulisan warna abang tanda isi dalam sampean ora dhewe lho Ngaten to? karo Mbak Anting lambang sih Nggih. Yuk, daturi jumeneng Mbak Anting lambang sih nyuwun supatipun monggo. Noning nongening ngenangening yo iya asik yo ya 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 sateruse sateruse Selamat malam, Duk, Anting. Selamat malam Pak De Jumbo, sudah lama tidak berjumpa. Iya. Saya suwe kalau saya bagus tak? Lho Pak Jumbo niku sakniki cok kerep haslinang. Hasilin ki apa? Maksudnya seger seno. Seger seno piye ta? Niku lho alas bedak nika lho nek Oh. nek riyen nek mayang lah Pak Jumbo niku teko mayang mau nek sakniki niku wis laris dadi wis ngerti macak. Maca, nggih. Biasane nek ketemu kula ya kileng-kileng kayak kecoa. Ah nggih. Kaya apa? Kecoa. Coro ngono. Coklo. Coro ki kecoa kuwi ya. Coro nggih. Iya. Tapi mboten napa-napa, biasane kok weh tekani kupu tira senter wong seneng. Lah iya. Nah, iki yo saksi tama kali sowan mrene. Yo Anting, Dalem nggih Pak De Jumbo. kejaba wis suwe ora ketemu ya ta. Injih, Iki Kang sowan ana ing Kebon Sari, Desa Kebon Dawa, Kecamatan Banyu Biru. Nggih. Iki piyayi kene ngersake rawuhe panjenengan iso temekan kene mau lewat ngendi, Duk? Kula wau lewat tol. Sana. Sana. Ora metu dhuwur kono to? Mboten. Oh ya, Lewat berarti mriko. termasuk itu jalan yang terbaik untuk Lah sampai napa? sini. Lah napa? Untuk lewat ono lewat kono mau jane jalane dengkek ngene. Oh, ekstrim nggih Pak De. Ekstrim nggih. Oh nggih, kula berarti diberkati kalih
para sesepuh. Ya Nah. jelas kok ya karang wong tujuane apik niku tetep oleh donga. Lah nggih to. Sampeyan liwat ngendi? Mriki niki dalan mriku niku kula ora liwat mriko. Oh, nek ngono sampeyan yo termasuk ngerti sampeyan. Edian kok ora ya. Abah iki ya wong pilihan e. Kula Oh, iya ya toh? mriki niki ya kula niku ndonga dhisik kok karo muga-muga diparingi waras slamet wong kula oleh mriku niku nyarutang ya Allah ngeten. Ah iya. Kok ngono dongane nyaur utang kok. Karang Ha wong abah iki tiyang pilihan Pak De. Heeh piye? Pilihan demit. pilihan demit priyeh kowe kok meden-medeni. Iya. Nggih, sugeng dalu dumateng sedaya warga masyarakat Banyu Kebon Sari. Kebon Sari. Kebon Sari. Ah, Banyu Kecamatan Kecamatan Banyu Biru. Banyu Biru, Kabupaten. Kabupaten Semarang. Nah, Ah, mugi-mugi tansah pinaringan kawilujengan, Amin. keselamatan, Amin. lancar rezeki. Amin. Ayo sing dhuwur omong amin apa ora? Iya. ngono Ayo lho. kuwi ciri khas Banyuwangi iki wong Jawa Timuran yo ngene iki. Nyengkek-nyengkek nggih. Nyengkek. Mugi pinaringan kawilujengan. Nggih. Pinaringan karaharjan. Ngono Mboten. nyengkek ngono kuwi. Wong niki Mboten lha nika tebel lah, wedine mboten kemireng. ya Kemireng wong iki nganggo sound system kok. Sistem mongko sone niki 10.000. 10.000 apa? 10.000 watt. Oh iya ya, sound iki dari mana iki sound Iki system? son saka Banyudono Getasan. Nggih. Oh, sound system saking Getasan Mas. Nah, Cakmul. Cakmul. Wah, Cakmul. Cakmul tenan ora jenenge? Kok koyo Yo. Jawa Timur nggih, Cak. Iya, Cakmul. Cak mul. Sing pundi to tiange? Menika Kae sing nganggo peci kok. Aku Bekas putih kok. Gua gawe ra umum Cak. Wah, ora memper nek gelem nggo blangkon. Hah? Wah, terus kalungan ngliontin ngono kae. Wah, ngeri tenan. Koyok sapa Pak De? Kaya Haryo Penangsang. Mbak Anting. Dalah. Mangke menika Ibu Kados ugi Rawuh. kersa Nggih. tindak wonten panggung mriki badhe nyanyi sami. Wah. Terus iki ana Harus. lagu lho, Nok. Napa? Ana panyuwunan. Napa? Bacane nggih. Nggih dipun wonten. Request lagu dari grup Kebon Sari kampungku yaitu Bapak Kandan Sutowo di Jakarta untuk temennya Bapak Dodo Genjik di Bandung yaitu Gubuk Asmoro. Nggih. Salam untuk warga Dusun Kebon Sari. Semoga acara pada malam hari ini dikasih cuaca yang baik, Amin. lancar dan semarak, sukses selalu. Monitor Pak RT Bawor. Ya. Nggih. Gubuk Asmoro engko ditabuh. Nggih, gubuk Terima Asmoro. kasih untuk Ki Dalang Jumbuh dan kru. Kami mengikuti live streaming lumantar Jumbuh channel utawa Ki Jumbuh channel. Nggih. Ki ana dite lho, Nok. Pinten Pak De? Ki ana dite nyonya. Ki aku Pinter. nek amin ana anu cok ora. Alah cok ora iki mang ya wis dintit. Dintet gundulmu kuwi. Diwaca mawon tulisane tak wacane. Ah, Ya. Apa anane lho iki? Nggih iki sing isor pisan ki tak wacane oh sing. nggih, jenengan. Ini ada uang 500.000 sudah saya titipkan dalangnya. Oh, Duite ki oke. piro? Endi? Niki sing isor pisan iki ada uang 500.000 sudah saya titipkan dalangnya. Tadi mau ngasih 500 tapi karena Mas Jayeng sudah begal yang 300. Ini akhirnya tinggal 200 iki. Berarti sing 300 wis gembol kowe. Sik. Sapa ngerti nek tulisan liyane? Oh, aki Mas. tulisannya ini itu dalangnya kecis. Nggih niki. Ora ana sing muni kecil. Niki ngisor pisan. Oh iki ana tambahane ngene kok piye? Nggih pripun niku? Itu Mas Gendut golek-golek lho. Mas Gendut golek-golek. Iya toh? Iya. Tenanan ora Ono tulisane? meneh itu padunya dalangnya kepingin nggih. Oh toh, saiki tak deloke bener apa ora? Piro jal? Niki pinten Bapak Ibu? 50. Tambah 50, Satu. tambah 50 meneh, 150. tambah 50 meneh. 200. Nah, berarti Bingkai cetok. 200, berarti Lagi cetok sing 300 tetep didumpetaken jenengan. Oh sik kowe aja delok-delok tok, gorene sik, gorene. Duh, dijaluk nek. Tak ngene daripada aku dianggap ngorupsi. Iki pira dite? Nek kanggone kowe iki pira? 50. Pira Ndut? 50. Iki 50. dadine 100. iki 50. iki 50. ah 100 100 pira? 200. 200. Nah, terus iki 50. 50. 50.
50. Nah, tadi wis 200 karo 200, 400. Ampun kowe samang gak ngakali kok kowe mbeng tulisan kok. Iya. Ya. Iki tok tamani nak. Inggih matur sembah nuwun. Mriku Pak nek ajeng nyuwun 50 damel tumbas uyah nggih. Sapa? Jenengan. Ora. Aku ki nek karo dhuwit sing eket-eketan ngono ki nek sing abang-abang gelem aku. Nah, abang niku nek palsu ngangur eketang ning asli to. Abang duwian ngono. Pun caosi nggih Mbak Andi. Inggih. Gubuk Asmara. Nggih. Gubuk Asmara dibawani sing ndayu-ndayu kae. Nggih. Mendayu-ndayu ya. Pun bawani monggo. Nyuwun titingane karo Mbah Anto. Heeh. Sing gantek muluk-muluk lho jenengan. Aijeh. Wah, jajak niki seger nggih Mbak Anting. Seger. Aku ora seger piye wong kuwi ya temanten anyar kok. Nah iya toh, saya seger. Seger du. Sawise temanten anyar to anane iki awake saya bleguk, saya bleguk. Sesuk tak kuru sesuk. Iya. Nyingkar nyingkur. Jan suarane Mak Jangik jan pas banget karo genderi njenengan sing anyar. Oh anyar to iki? Anyar. Dah. Nggih niki hasil motong-motongi bayarane ya go kalih sinden niku. Ora ngawur. Ah, wong kula ke rada ngerti sakjroning sing esuk kok. Wiwitane nyingkar nyingkur. Wah niki nadane nganggo nada wetanang nggih, Pak. Heeh. Heeh. Ngendi? Wetan mriku nggih jenengan pundi? Jawa Timur. Jawa Timur. Oh, kowe ngerti to apal to kerja kok Jawa Timur lho? Nggih ora apal ning lak kula cok krungu. Oh, iya. Kula nang omah yo ndek radio kok. Duwe to? Gadah Niki wis mati. Wingi jenengan nika gek karo Mbak Anting, bintang tamune Mbak Anting sing aston jenengan menika nggih dilebetaken wonten radio RKMKJ. RKMKJ apa? Rungokno karmu Rajidor. Apa nih radio? Nang radio bintang tamune jenengan. Lah terus kok renek suarane didol ki piye maksudnya? Sampe nyepelekne aku ya? Mboten sing Pak Jumbuhe sing nono suarane jenengan gantek. Wah, semeling nika kupinge kula. Nek pas Pak Jumbo? Pak Jumbuh klerak-klerak. Ya kok ngono niku nganut amal perbuatan. Aku amale apa? Aku Perbuatane apa? nek kula amale perbuatan jenengan ya ora apal to jenengan tok sing apal. Aku njur biji wong. Lingsang yen kemutan. Nano. Wah. Nganggo blangkone cetet gonjing miring. Nggih niki guys men karo men beda karo kancane. Heeh. Sok meneh mbok cetete kek ngarep kene iki. Dak ngarep iki antuk ora ndarani ajeng ulang tahun ngeten ana pitahe. Lelampahan kangka Ya. Tresna tulus senadyan ning gubuk asmara. Oke. Sip. Nah, langsung Mbak Anting gubuk asmara Mbak Anting. Mengga. Liwat aku Yen liwat. aku tak utang. Aja kok utang. Pincen biasane kula kok. Kula ra dinengah nggih Pak De. Ah ya. Aku ndak miring panggunge. Aku kok padake damene miring. Iya. Biyen cilik kok saiki mledhu kaya Yen jan ngono. kok riyen cilik sakniki jan kaya Kok tumpeng. kaya kasur digulung. Loh, wong wedok lemu ki malah demenake to. Njemenake pripun? Ngetokke karo sing Sing lanang. Ya kaku. nggih ning jenengan tetep kudu diet. Nggih. Men langsing seperti perangko.
Langsung kaya prangku. Nah, prangku lak tipis. Ah iya. Yuk, monggo. Yen liwat aku kelingan ku bukae yen tak golek Oe owang, oe owang. ning jagat kebak tulisan warna abang tanda isi berangan jenenge asmara biyen kae tanggo antuk tresno tanpa bantah tanpa kloso takut wayah wangi nganti jagat rino catetan sajroning ati datang lentur saya marati aku kowe dadi garwa Yo. sing kuwat asmara Ala kacir-cir, ala kacir-cir. Masuk. Jo. Oe owang, oe owang. Iso wacanen oe owang, oe owang. Luar biasa. Luar biasa tuh Pak De. Total ini gitu Mas Gendut. Dalam Mbak Anting ngaturke pisusung lagu sesuai dengan lagunya, goyak ya luar biasa. nggih Mengular. suarane ya jan pedes tenan estu kok. Nah iya toh Pak De, ini sebuah totalitas untuk seluruh masyarakat Kebon Sari, Banyubinu, Kebon Sari, Banyu- Desa Kebon Dawa. Kebon Bowo, Kebon Dawa, Dusun Kebon Sari, Desa Kebon Kebon Dawa, Dawa, Kecamatan Banyu-Biru. Kabupaten Semarang. Desa Kebon Sari, Dusun Dusun Kebon Sari. Desa Kebon Dawa, Dawa, Kecamatan Banyu Banyu Biru, Biru, Kabupaten Semarang. Sampeyan pikir kok artinya apa? Maksudnya Ayo lanjut. Iya. Loh, urung ngeref kok nenoni. Kebekae nyimpen wae.
luar biasa. Iki wis minangkani panyuwunan apa mau Gubuk Asmara. Gubuk Asmara Pak De. Sampun kabiasa. Wah, Gubuk Asmara metu bareng karo apa iki? Bareng kalih niki. Tongseng. Udu. Tongseng. Nituk, Gule. Gule. Iya. Oh nggih. Wah, jan. Alhamdulillah sampun. Pak Sugatane Banyu Mili lho, Nduk. Ngaten. Piyayi kene iki wah le nampa aku sak kanca jan luar biasa tenan. Nggih. Napa? Oh, mau lek maem disuguh nganggo ingkung entok utawa ingkung banyak. Bebek wau nika. Heeh, iya. Bebek. Luar biasa. Kanca sing mecepah. Wis ora ngalek saka panggonan. Sinten? Ayo kanca-kancaku. Lah berarti niki kan membuktikan nek masyarakat mriki nggih sangat gemati. Iya, permasalahan niku ya enak-enak. Lah nggih to. Wau niku enten sing jan teng niku ingkung bebek terus niku. Iya. Pak Jumbo mawon wau ingkung entek 3 kok. Wah nggih to. Nggih niku tekan 3 dinten pun mboten mam. Ampun padake aku ula ngono. Ah mboten nek wau pun mam ingkung 3 ndak nginjing tasih ajeng mam niku. Iya. Nggih. Sampun niki Pak De Tasih, Jumbo. tasih. Napa? Menika setunggaling lagu kasih panjenengan. Lho. Oh nggih. Cuman kudu ngaturke monggo arep Napa? Banyuwangenan ki apa arep caping gunung? Monggo. Apa arep Grajakan Banyuwangen? Monggo. Grajakan mawon. Grajakan mawon nggih. Grajakan. Pokoke sing khas kalih Banyuwangi. Nggih, tapi bar niki mengke Ibu Kadus Nggih. dipun keparengaken. Oke, siap. Siap Bu Kadus. Siap-siap untuk Ibu Kadus loh. Nggih. Kemana tadi Ibu Kadus? Bu Kadus niki tidak pundi niki? Nop kabur. Wah. Kabur. Mangke Pak Lurah. Pak Lurah kasih teng mriki napa mboten? Oh mboten Dereng rawuh. rawuh. Ya apa rek iki rek? Mangke ketua panitia mangke. Ketua panitia nggih. Nggih nek ketua panitia mboten enten ketua Linmas. Linmas gek jaga kok kok ya. Iya. Ya sapa ngerti nek gelem nganu nyumbang lagu. Grajakan Banyuwangen tok bapani no. Nggih, Pak De Jumbo. Mampiat mayang paman. Mbak jenengan niku men ora sayah. Napa? Niku nginjing nek main wayangan ngeten niku pesen karo tukang son. Pripun? Niku sone kon gantung mawon nggo tambang ngeten dadi jenengan men ora nggojek ison. Iya. Kok bocah isan no? Tapi maksude Men niki lak sayah nek nggojek mik ngeten. Nah dadi nginjing pesen mawon kados toprak nika lho. Dadi wis di ngeten pampiat mayo. Makanya. iya. Malah gadul-gadul ya. Anjir kok Mbak Anting malah njur kelingan nek nang omah. Loh, ngapa mboten napa-napa kok? Mbak Anting nek ngastomik nek dong teng panggung tok kok kelingan teng omah. Oh ngono. Ayo. Pak D. Suarane gandeng belam biangan. Asli khas Jawa Timuran. Niki nggih petu asli Jawa Timur to. Asli kula. Asli banget pokoknya. Jan lahir Procot Jawa Timur. Ngati-ati niki balane Shakira. Iya. Nyiram biangi no suwan toro.
Wetan Gunung Kulon Segara. Luar biasa iki sing nyimak Mbak Anting ki ya saka Pripun? penyanyi Pak Sunarto saka Gemolong Sragen, Mresani lho. Oke. Salam kagem Mbak Anting. Salam Pak Sunarto, mugi-mugi sehat selalu. Iya. Lah niku kok enek tulisan liyane apa wi? Iki ya kuwi nyimak Mbak Anting lho. Nyimak apa wong enek tulisan sayang kok nyimak? Nyimak telehmu nembang kuwi lho. Lah niku lho wonten tulisan sayang udah makan belum? Sing iki dhuwur iki mau. Heeh. Oh iki makmu ngomah kono. Wah seje wah storine niku gambare ora mboten gambare ibu kok. Piye? Kok cah SMA. Kowe ora golek perkara iki streaming lho iki. Mboten. Lor lan kidul alas angkar kang kaliwat liwat Ah, iki terinspirasi saka ngomah. Iki kok ngaku kepedeseng apa nganu niku lak iku gumun. Aku mau arep mangkat rene iki ya ngono kuwi. Lho kuwi jenenge cengkok, Made. Papa, aku berangkat ya. Ya bentar dulu. Ya ora omah kaya. Cengkok kok cengkok. Niku lah ya. Kuwi iki variasi. Oh, Oh, variasi. Ya nggih, palango matur sik ngundak piyayi mriki to, Wah, cengkok kok. Ngapunten nggih Bapak Ibu niku wau variasi cengkok. Nggih. Mangke nggih panjenengan saged praktekaken. Ya iya bener. Balam Jos. tak kayak anyar-anyar lho Pak De. Nggih, Pak ya. Ayo Mas. Aja takkan susah senangkan di sangka. Wah, jan suara kok kandel tipis. Nggih. Kaya apa Pak De? Tak alah wis dalange sudarungan ya. Iya, kaya kaya anting kuwi seneng aku ya ngono kuwi kok. Kandel tipis ngono kuwi. Suara ki kaya-kaya ki ya ngerintih kaya-kaya ki ora ngono lho. Nek kula kalih Pak Jumbo sing kandel tipis lak rambutih. Nggih. Nek jenengan suara. Ora kandel tipis wis padha-padha butak. Nggih sing mburi kandel sing mriki tipis lak njuk kandel tipis. Ora omong. Ora omong pripun? Ora omong karo dhek. Ha ning wong nyatane dhewek petak ndak. Iya kowe. Awas kowe. Tanah indah akmal ya ring Heeh. kemal ya ring Gumaliaring kemal ya ring ya. penggendere jan kaya keyboard wisan. Nggih. Jan terampil. Otak kanan, otak kiri, Otak otak kanan, otak- depan, otak belakang main kabeh. Iya. Tanang sari nuswantara belam yangan belam yangan kumelaring
nyawang Mas Gede lho. Napa? Bujang Ganong. Iki gede terus entong-entong tak. Lah mbiyen lak yo mantan bujang ganong ta Pak Ci. Dong, tak. Ngeten ta bujang ganong Jawa Timuran kok. Ah iya. Mosok jogete ajeng Jawa Tengahan. Itu berarti menyesuaikan Pak Ci. Menyesuaikan iya. Iso adaptasi kok. Lah nggih to. Nggih monggo Gerajakan Banyuwangi nggih Mas. Dados. Dados. Ayo. Tua
Wah, jan luar biasa. Nggih, sembah nuwun ngasose sawetara. Suarane jan wah ngidapi-dapi ning omah. Lah ya wong wis tau nderek audisi. Audisi wonten Indosiar. Indosiar biyen kae. Ora nek suarane ya